nyambut gawe ijen neng omahe iki diposomo ya bendaraku sing saben dina aku mung tansah angon kebu wancine awan kaya ngene kanca kancaku aduh sangko aku jur aku kelingan karo simbok mergo sawetara suwe aku ninggalke ngomah aku golek gawean nyambut gawe apa wae sing baku mengkone aku bisa nyenengke uripe simbok mbok yo sing gedhe pangapuramu yo mbok aku ninggalke kowe sawetara suwe mung perkara kepengin cukup aja nanti uripe awak dhewe kekurangan aku kepengin supaya aku lan kowe mangan kanthi ajeg nandang kang wutuh sarta manggon sing ngurmat aja nganti keri karo tangga-tangga mula beno aku mung nyambut gawe dadi buruh dadi pangon ing desa Sanggrahan sing aduh omah aku lilo mumpang gadang muga-muga mengko yen to aku entuk opah bisa tak gawa mulih simbok mesti seneng. Beno saklawase aku ora tau wangun kebung nanging aku kakang apa lo kakang kok dadak resu lo kaya ngono dadi kowe wis sawetara to ning papan iki pancen aku wis ning mburimu iki ya ora sak utara kakang mergo aku mau rumanggonmu Rasulullah mergo apa lo kakang nek kowe kira tak arani Rasulullah nyatane kowe iki kan ora ana kanca iki kok kudu ana kancane kepiye wong aku nyambut gawe ning ora-ora ijen kaya ngene kok dadi panganan iki kanggo aku to. Ya kanggo kakang momok. Tenan apa? Lho, kok tenan po piye iki? Lah jane aku rene iki karo sapa? Rak mung kaijenan to. Ning kene sing ana ra ono liya ya kakang momok. Ora kaya biasane. Biasane iki ya ora tau kok. Ya aja dipadakno biasane to kakang. Heh? Aja dipadakno. Lah mulo kok beda karo adate. Adate beno aku iki kok ngomah durung sarapan. Kok kowe iki ora pangerten babar pisan ning dina iki kok kowe. Mulane saka kuwi lho Kakang. Saya suwe tak rasakno aku iki nyawang sampeane angon kebo ning tegalan kaijenan. Saya suwe aku yo melas. Mergo aku iki dhewe ngrasakno. Lho ning omah wae nek ora sarapan kuwi yo mesti wae luwe. Saya meneh kakang momok ki nak akon ya urung tau sarapan dhisik nek durung wayahe mulih mongko nek sampean wis sarapan banget arep sarapan ya durung mateng sarapane iki lho kakang tak gawakno gedhang dadi mbok rewangi dalane lunyu-lunyu ki mau mergo kowe nek tak ocekno mesake karo aku to mesakno lho kakang aku dhewe iki mu ya durung sarapan kok kakang eh? Durung sarapan. Kowe ya durung sarapan. Mm-mm. Kita ombene ya. Iya, dombe Kakang. Ger. Ger Kakang. Ger. Ya Kakang. Tak dulang ya Kakang. Enggak. Aku kene. Aku ndak izin nek mbok dulang. Lho izin karo sapa? Heh. Ya karo awakku dhewe. Lho wong awake dhewe kok di sini to? Tak pangan dhewe. Pangan dhewe. Tenang. Ya.
Ya wis nek kaya ngono ki pangane dhewe aku tak yo melu mangan. Gedang sing siji ne iki. Kuwi ning tangga sing ngerti ndak Meri. Lho Meri ya yo karepe to, Kang. Heh. Ya Meri engko nek dirasani. Dirasani piye? Kae lho, cah wedok karo calane kok dulang-dulangan nang ora-ora. Ya ora apa-apa wong aku gelem kok. Enake gedange. Legi yo, Kang yo. Ah, legi mateng are ra legi. Anak mentah ya sepet. Kilemu ngimbu dhewe apa lehmu tuku? Yo sing ngimbu ki rak bapak. Nek aku madan ki ra iso ngimbu gedang kok. Ngimbu gedang kok ra iso. Iki lho kan iki barang dipangan. Heh. Kuwi iki wae runtak kok. Cocok kayaknya adem-adem. Aku mungkin kok ngomong luwe banget loh Kang. Bareng aku ki cedhak karo sampean kok luwe ku ki ilang. Iya. Saya kira mau sewarek kok kakang aku. Ayo warek kok wong bar mangan gedang. Orang ngono lho lagi ndak setugel loh kakang. Eh? Neng aku rumangsa ayem banget loh kakang. Saben aku ki cedhak karo sampean. Ayeme piye? Ya rumangsa seneng aku dhewe ra iso bedakno loh. Yo bedane apa nek aku dhewe kae kok arep madang wae krasa ra enak. Arep seneng wae aku ra bisa seneng. Senajan menik kae saben dina yo nglipur karo aku. Ning nyatane aku ki ra iso seneng lho Kakang. Pendak seneng ki nek cedhak karo sampean. Lho sampean kuwi. Tenan lho kuwi. Wong aku mung buruh ning omahmu. Lho apa nek buruh ki ra iso nyenengno lho. Ayo ora. Kok iso nyenengke kuwi wong buruh. Aku saben dina rak mung gaweanku ning ora-ora pendak petrek ing sur srengenge. Kuwi aku sing gawe omah ngecul kebo. Aku ngerti, Kakang. Sampan kuwi buruh angon kebo ya ora mung angon wae. Sampan ya nyambi macul, nyambi matuni kae sur jagung. Abeh kuwi mau aku ngerti kok, Kakang. Kabeh sing ngawula karo bapak ki ra ono sing sregep kejaba kowe, Kakang. Apa iya? Tenan kok kuwi. Dek. Aku wis warek sih. Kang, wis warek tenan. Kowe gek ndang mulih mengko ndak diarep-arep bapak. Lho lah kok kowe ngusir karo aku lho, Kakang. Ora teges aku ki nundung karo kowe ning engko nek nganti bapakmu ngerti kowe ning kene cedhak karo aku ciloko. Lah apa nek aku ki sih pengin jagongan karo kowe apa kowe ra entuk to, Kakang? Ojo, wong aku ki lagi nyambut gawe kok mbok jak jagongan. Mangko nek nganti kebone mangan jagunge tangga, ha ciloko aku. Yo disawang karo jagongan nek yo ora apa-apa. Nyatane kae tak sawang kebone padha mangan kok agak garing. Ngene yo Kakang yo. Apa? Aku jane muni yo ono wigati karo kowe lho, Kak. Ono perkara. Yo pisan kuwi mu aku rak ngirim karo kowe mergo aku ki melas. Ini baik kowe. Dunia aku ki pengin banget kondo karo kowe, Kang. Perkara apa to? Kok ngedek-ngedek to? Ning upama to iki mau nyonyok kelawan batinmu ya kowe aja nesu ya, Kang. Ora. Ya nek pancen kowe setuju ya turutan aku, nek pancen ora setuju kowe aja ngolol aku. Lah nek kirane mengko aku iso sabiyantu ngudari perkaramu, aku malah seneng sih. Jane ana apa to sih? Tak ngene to, Kang. Ya. Wis jane wis reti po durung to, Kang? Reti apa? Nek aku ki rak wis dijodhokno karo Kakang Joko Sundang to. Kakang Kondang? Heeh. Durung e. Kakang Kondang kuwi lho, Kang, sing wong iki galak kuwi lho. Ya nek Kakang Kondang kuwi aku ngerti, ning nek perkara kuwi dijodhokke iki aku durung ngerti. Ya saiki nek kowe durung ngerti tak wene ngerti. Aku ki dijodhokno karo Kakang Joko Kondang. Ning aku ki wit biyen ki aku ra duweni rasa tresno lho, Kang. Kowe ora tenan to babar pisan aku ki ra tresno. Kok kowe ora seneng wong Kakang Kondang kuwi wonge ya bagus, ya gagah, cocok pas nek karo. Kok iso cocok piye to, Kang? Nek perkara bagus e kuwi pancen ya bagus. Kakang Kondang kuwi bagus, pancen aku ora maido. Dhewekne ya gagah. Ning wong jeneng Ratresno lho, Kakang. Sansaya dhewekne kuwi nyedhaki karo aku, sansaya sengit rasane atiku lho, Kakang. Ya aja kaya ning beda meneh nek aku ki cedhak karo sampean.
sampeyan. Nyatane aku rumangsa ayem banget, seneng banget lho Kakang. Kuwi tenan lho Kang. Sih. Yo lagi keprungu pisan iki. Nek kowe wis dijodohke Pak Amu karo Kakang Joko Kondang. Mula kowe gek ndang muli yo. Mengko nek Kakang Kondang aku ora pengin bali kok mbokon bali iki lho Kang. Nek nganti Kakang Kondang ngerti dadi kleru. Lho nek ngerti yo malah sisan gawe ben ngerti sisan. Wis cetho nek aku ki ra tresno karo dheweke. Tak ngono to Kak. Yo ora apik ah. Lah nek kowe ora tresno kondo karo bapakmu bloko nek kowe ora seneng karo kondo karo bapak, bapak kuwi watake koyo ngono lho. Aku ki jane wedi tenan karo bapak. Aku arep kondo nek emoh no wae ra wani kok Kang. Yo mung anane aku meneng ning batinku iki lara banget lho Kakang. Lah kok kowe ora gelem karo Kakang Kondang? Monggo Kakang Kondang kuwi wonge yo bagus. Njur kowe iki arep golek sing ora ngarep wis tak kandakno to Kang. Wong tresno ki ora mung ukurane bagus. Wak padha eleke ora apa-apa waton ati ki mu tresno Kakang. Wong tresno ki ning jero ati rasane lho Kakang. Kang, apa? Saiki aku njaluk tulung karo kowe yo Kang yo. Aku sagu nulungi karo kowe. Kowe arep njaluk tulung apa? Aku njaluk tulung kowe gelem tresnani karo aku. Eh? Iye. Aku kudu tresnani kowe. Iya. Iya lho sih. Lho kok piye to? Seneng karo aku. Lho kudu ping pira aku ki baleni tembungku lho Kang. Aku ra wis kondone aku ki ra tresno. Upama to Kakang Kondang ki wujude kaya kowe mono aku ya tresno menawa. Lah nek kowe durung dijodohke karo Kakang Kondang ya aku pikir-pikir sih. Ning kowe wis dijodohke. Ning ra durung dadi manten to Kang. Wong jeneng aku ki lagi calon bojo, calon ki kena wurung kok Kakang. Sik to. Apa? Rasa ah. Rasa apa lho wong ditemok ngono wae kok ya. Aku nek mbok temok redeg ae. Ya aja redeg lagi pisanan ya ngono kuwi. Kok nak suwe rak ya ora. Tenan kuwi. Kowe kok wis ngerti nek pisanan dulu kuwi. Lho aku ngerti pisanan karo sampean kuwi ya wedi. Rumah saku wong kok plerak-plerak ripate ombo mecepul saya suwe tak sawang malah jebul tambah bagus lho Kakang. Tenan kuwi Kakang. Aja koyo ngono to. Lho kok kowe iki ra ngandel lho Kang. Tenane kok ngece kowe. Lho ra ngece kowe iki ngalem kok ning iki tenan kasunyatan aku ra ngapusi Kakang. Kok ora usah wae to sih. Lho kok rasa to Kang apa kowe ra mesakno aku? Apa aku jeneng dadi wong urip ki dadi wong urip sing gelo selawase apa kowe lilo Kakang? Iki piye lho? Gelem moto. Mergo kanggoku ki wong urip nek ora diberi rasa tresno ki rugi lho Kang. Jalaran apa wae samu barang sarwa akeh nek ora duweni rasa seneng kuwi rumangsaku rugi tenan. Ape gelem piye? Alah mbok gelem rasa dipikir-pikir. Rasa kesuwen lho Kakang. Ora gelem yo, ayu. Lah iya kok yo. Maneman lho Kang. Eh? Yo. Gelem ya Kang yo. Ting tenan. Tenan lho kok. Kowe ora ngapusi? Ora, aku kira arep ngapusi, Kang. Mengko gek kowe ngapusi. Aku ngimbangi kowe njur kowe. Lho wong aku ki wong wadon jare aku arep kondo ngene iki mung sadurunge ya wis tak pikir Kang. Pirang-pirang dino untuk kumikir nganti aku kira doyan madang. Arep turu wae ra iso klisikan wae kok aku ditampa Kakang momok ora ya. Ngono lho kok malah nganti aku wis wani tembung koyo ngene arep mbok tampik ra ya lara atiku to Kakang. Nek ora kakon kowe dadi bojoku. Nek ora kakon dadi bojomu aku luwung mati Kang. Kok cetan kuwi? Kok njur kaya ngono? Lah witikno piye lho Kang wong lanang sing tak tresnani ora ana liya ki mung sampean. Nek sampean nyoto ora gelem karo aku, wis rugi tenan to urip ning donya iki Kakang. Tenan yo. Ya ngono lho Kang aku seneng. Sopo manes? Oh,
redek. Redek to rasane redek. Lah aku ora apa-apa. Ora apa-apa nek aku nganti semene gedheku kuwi aku cedak karo cah wedok lagi pisan iki. Lah aku ya padha lho Kakang, aku ya lagi pisan iki kok. Tenan apa? Tenan. Sumpah. Lah witikno aku ki dijodhokno karo Kakang Kondang nek dicedhaki aku ya sengit lho Kakang. Yen cinondrotanku. Satu sih ning jagat iki ora ana bocah wadon sing ayune kuwi. Lho nek wis ngerti kaya ngono mongko lada dipikir-pikir to Kakang. Anggitku ku ya rada jual mahal ngono kok. Alah kok jual mahal barang saiki ki ora jamane Kakang. Kliwat dhisik wis ra uman tenan kok. Sing tak puji jo nganti lali aku kira bakal lali karo kowe tenan karo aku sayang Tenang.
bakal ngapusi karo aku. Ora, aku kira ora bakal kepencet karo Cik Joko liyane aku. Alah blas to. Mung cukup aku. Iya, mung kuwi wae sing tak tresnani kakak. Jane lamuke, Kak. Jane iki mau ora ngerti tenan apa edok-edok ora ngerti. Ngerti apa, Kang? Heh? Ngerti apa? Ora ngerti tenan to. Ora ngerti. Sing mbok lapi kene mau apa? Kaya lamuk. Rumangsaku nang gegerku ki ana lamuk. Sambel ndelok. Lamong sak menik kuwi anggap lapuk kuwi lho. Lah mu peteng banget tutupan jari Sumarsih kuwi. Iki lho jari tanggo kok nutupan apa tangge nutupi Kakang Momo? Ora mbok tutupi ta Momo. Alah sampean ki yo ngawur nek omong kok yo. Ojo klirak-klirik jo ngece aku. Kok ngece kok klirak-klirik. Lho sing ngece kowe ki sapa? Ini, eh? Lagi apa? Eh? Lagi apa? Angon ngono kok takon. Sing mbok ngon kebo apa wong? Ya kebo. Kebone ning ndi? Eh? Akae do mangan. Kebone do gayem ning sing gayem amprang krecek. Terus nek pangon kebo, sing mbok les kebone apane? Sing mbok les-les iki kudu napane? Kebone mangan kok dadak dilus-lus. Ha yo ngelus-ngelus liyane to Kak. Iki jebule. Oh, kok malah muring-muring. Upama sing dadi aku kowe mesune ora trimo iki. Kowe ngerti Sumarsih kaya sapa? Anake iki Diposomo. Pernah apa karo kowe? Daraku. Daramu to? Heeh. Kowe iki calon bojoku. Heh. Calon bojomu? Iya. Heeh, Sih. Saiki ora, Kakak. Ora ngono kok. Sih. Lu tembung kok biyen calon saiki ora karemu piye? Mergo aku wis entuk ganti kok, Kakak. Heh. Perkara nek entuk ganti, calonmu mbok guwak ngono. Ha iya no ya. Wong wedo apa? Kok wong wedo apa? Lho wong wedo sejati yo ngene iki. Sesuk nek entuk ganti nah, yo ganti nah. Ya ora nek wis siji iki ora arep golek liyane nek aku. Ning eling to. Nek kowe iki calonke karo aku. Eling Kakang wong lagi wae kok. Nek kowe iki eling kudune aja ngono upamane kowe nampik aku caramu aja ngono. Lah terus karepmu piye Kakang? Yo kondo bloko nek kowe ora seneng. Kondo rasane. Kowe biyen ditarik bapakmu, kowe muntak mantuk. Aku iki to tak rewang melu gone bapakmu pirang taun ora tau diopahi. Mergo aku iki calon mantune. Lah kuwi sing bodho ki ya kowe kok. Piye? Lah witine pirang-pirang taun mbok gawe ora diopahi kok gelem. Eh salah nek ngono. Ya salah. Lah wong dhewe nang kowe. Lah wong aku ki wong jare arep geopah wong buruk. Kemasane kok. Piye? Ajine pira? Nek wong ora kena geopah buruk. Ya ora iso kok. Momo pernah apa karo bapakmu? Ya buruk. Lah iso te bedane apa? Lah iki ya dibayar kok. Aku ora geopah kok wong sing galem rak, sing gelem rak aku dhewe. Lah nek perkara aku karo sampean ra sing jodhone bapak. Lho sampean rabi karo bapak wae. Hus. Kurang ajar. Kowe iki omonganmu kemengetanen. Lho kok kemengetanen to, Kak? Lah kok Kakang Kondang mbok kon rabi karo bapakmu? Lah witine sing jodhone bapak wong aku ra tresno. Wong Kakang Kondang ki lanang, bapak lanang. Yo nek gelem ya karepe ngono. Oh, nek dadian yo ana 2P. Kok 2P? Pendung-pendungan. Oh. Mo, piye Kang? Kowe kitone karo kono padha sekuton. Kok sekuton? Wis mbok sengaja. Nek ngene iki manasiku. Cilung kader Kang Kondang iki kok. Ape nesu, Sih? Kakang. Ben lagi ape kok, Kakang? Durung nesu iki kok. Iki perkarane kowe mok.
kene? Aku Purnono. Momot mrene. Sik. Ter sik, gak wani aku. Mok, wong iki piye to? Sing tak kon rene iki kowe. Kowe kene sik. Kowe kon rene sik. Rene ya rene ayo. Romansa aku kok. Aku mampu sepur. Kowe sepur piye lho? Mergo sing kandeng itu kok. Mama rono dhewe ora wani, lah nek aku rene dhewe aku ya ora wani. Mergo sampean kuwi nesu kaya ngono kok. Wah. Saiki mung kari kowe mok. Iki nek kowe ora nglanggap, nek kowe ora ngladeni dadine ora kene iki. Pisahno terus namung karo Sumarsih. Kang, piye? Jane aku wis bola-bali ngelikke karo Marsih. Ning Marsih iki ora ngandel, ora percaya, ora nggugu omonganku. Dheweke kandha nek seneng karo aku. Aku arep moh ya eman-eman to, Kang. Piye? Wong ayune kaya ngene kok tak tolak eman-eman. Nek kowe eman kurupe apa was karo aku? Mbok pikirin, yo. Kowe ning desa Sanggran iki sing gawa sapa? Ayo kowe. Ini eling. Aku eling, Kang. Ini iki walesmu. Ora, jan-jane ya ora ngono. Kowe ngalung idung e panggulung golek gawean ora entuk. Kowe tak cok nek lu aku ben nyambut gawe, bijak iki potong amur bejaji. Saiki awakmu ngomong iki maras ati. Banjur kowe nguman-nguman kowe ngundang ana. Aku jane iki mau ape ora gelem. Ning mesake karo Sumarsih mergo saben dina mung nelongso, kapeksa batine kudu nampa sampean terus maneh-maneh. Joroke ya joroke ning aja mrono. Kok. Oh nek iki jenenge ra dijorokno iki jarak. Ben milik. Nek ora selak katemu, gelarmu koyo wedi. Ning kowe nantang ora kowe. Jane ora nantang kok, Kang. Aku ngarep awake wis kandha. Aku mesake karo Marsih mergo kapeksa batine saben dina. Jare dheweke nek nganti kelakon dadi bojomu luwung mati e, Kang. Piye? Nek kelakon dadi bojomu luwung. Wisahno tresnamu. Ora iso, Kang. Ana pitukone nek kowe ora iso misahno tresnamu. Apa pitukone? Nek pancen iso nglangkai wangkeku, wis ana apa Sumarsih. Kok ora sah nganggo gelut to, Kang? Wong perkara cawedok kok. Nek kowe ora wani minggat, Jo Sandra. Minggat ta? Yang kok sing ngangon kebo sapa? Sing gawa biyen aku kok mampu minggat to. Ya Kang. Nek pancen kuwi sing dadi penjalukmu, aku kudu gelut karo kowe. Idep-idep sayang goro, sapa sing pantes dadi bojone Marsih? Sing tanggon aja. Waduh. Sing loro sing endi Kakang tak tambani yo Kakang yo. Hei. Sing loro sing Kowe kemintuk. Kowe pam
pisan. Kowe nggunakno kasetmu. Ning pisan iki kena kebo. Saiki kebo kae mati. Pas padha awas kowe. Ciloko sing. Kebone bapakmu sing. Kowe kae mati lho pokoke iki lho Kang. Nek nganti Kakang kondangmu adol karo bapakmu. Waduh, ciloko aku sing. Aku dhewe wedi Kang nek perkara kebo ku wis tenan aku ora wani aku Kang. Ono apa ya? Sampeyan kula gelandang niki wonten perkara. Oh, ana perkara. Nggih. Sik, Ndang. Mengke perkarane sik. Sampeyan kudune ngerti perkara iki. Nek sampean ora melu ngerti perkara iki sampean mengke rugi gedhe. Lho kok iso iki? Piye to, Ndang? Perkarane. Perkarane kok. Mak delok niki cobi. Niki tipak apa? Niki dengkul. Heeh. Iki bokong, bokong. Sampeyan reti. Niki tipake momok karo Sumarsih. Wadul sing aneh-aneh. Momok karo Sumarsih anakku. Nggih, kebone mati. Mosok tipake. Sampeyan kok ora gelo. Sumarsih dadi anak sampeyan to niki. Iya, iya. Lu digonjak momok ning sawah, ning Tegal, ning alas. Ngono kuwi dadine. Apa bener kaya ngono sih? Kowe mau dontel-dontelan, dontelonan kae karo momok. Ih, kok untel-untelan to sih? Ayo dengkulmu gesek jerone kaya ngono. Waduh. Nika dengkole kebol, Ndara. Oh, dengkole kebol. Dengkole kebol, Panja. Dengkole kebol kok. Dengkol kebol nih kok. Lho kita nak dengkole Marsih. Sik dah. Halo, ya. Sini hujan sini. Lah sana bagaimana? Ah, ya. Ora ngerti sing ngebel to kowe. Mboten sinten? Pak Jokowi. Ayo wong kondang. Wong sugih. Kula percaya. Gran iki sapa? Besok sanggran iki sugih-sugih sampeyan. Nggih to? Ya. Ning kudune eling. Nggih. Sampeyan sugih ning dinyek karo wong pelarat. Lho kok iso to, Ndang? Anak sampeyan niki lho pangkon-pangonan, demok-demokan, dorangku ora kabeh buruh sampeyan. Anakku Sumarta. Nggih. Karo momok. Les. Bener sih. Kowe rangkul-rangkulan karo momok. Nggih, Pak. Tenang iki. Nggih, estu. HP yo. Bapak ora nesu. Rumahku nek nesu. Rumahku yo nesu tuwas aku dedep kangen. Apa piye to? Nggih. Anak dicek-cek wong lanang ndang kok apik. Lah anak-anakku Sumarsih karo kon karo momok kuwi rak ya apane to karo bukae yen toh rangkul-rangkulan kuwi rak tambah rukun to rak ya ngono to kok nggih Pak so Sumarsih niku anak wedok siji-siji anak sapa lah bener Ndang lho nek nganti dolanan cah lanang sampean ora isin nek sampean nganti meroset derajat sampean sugih sampean ilang lho ayo bener kandhamu Ndang bangger ayo yen nganti momok karo Sumarsih kuwi gandeng-gandengan mengkone nganti momok kuwi ora tanggung jawab meteng sing isin ra yo aku sampean yo yen ngono kleru kok we lho kok kleru lho Pak ayo kowe seneng karo anakku Sumarsih. Lah, ra kudune kowe iki ngliwati aku luwih dhisik to. Dadi kula nek seneng kali Marsih, sampean entuk. Entuk. Ning syarate kowe syarate kowe kudu ngliwati karo aku. Nggih. Ah, ra ngono. Bapak, gampang. Derek langkung, Ndoro. Nggih, pamit nggih, Pak. Derek langkung, Ndoro. Gobloke! Gobloke! Iye, Mak.
derek langkung. Oh iya iya. Sampun to. Ayo pinter tenan kowe. Wong lanang sampe rapi ora ngerti aturan. Lho kok rapi aturan piye? Sing arep lewat kene kok jamet, Ndara. Kowe nembung ora lho. Nembung. Kowe iki nembung. Sampeyan nek omongan nggih mulek. Sampeyan kondo nek nembung atene cetha. Jare kula kudu ngliwati sampeyan lho kula ngliwati. Nggih ngaten, Ndara. Piye, Mok? Mergo kula niku seneng kali Marsih. Mugi wonten lilanipun Ndara Dipasoma nek Marsih niki ajeng kula pek bojo. Bener we. Nggih, mergo kula niku seneng kalih Marsih. Marsih nggih seneng kula. Mila gandeng menika wonten kalodangan, Marsih kula tembung kalih sampean. Mugi wonten lilanipun Ndara Dipasoma. Yen ngono Marsih ya uga wis seneng karo kowe. Ayo wis pas to, Mok. Wis pas to ndangke. Ndara, piye? Lho sampean iki wong tuwa kok ulah-ulah iki. Lah ya jarene iki momok pengen karo. Sampeyan iki menungso ora boneka. Ngalor, sekolah nang ngalor, ngalor tulah nang ngidul-ngidul. Oh, yen ngono aku luput. Yen ngono aku luput, Mok. Aku kleru. Sampeyan kok iso kleru. Sing kudune kowe kuwi, kudune iki wedi karo aku. Kulo kudu wedi sampean. Kula wedi, Ndara. Kula wedi. Pamu piye to? Aku yo wedi, Kang. Saman iki wong sugih. Sakne tas gedhe. Nganggo HP. Kaya melu kocelok. Lho, yen ngono aku kocelok, Kang. Nak ngono yo padha kocloke. Lho kok iso padha kocloke. Padha kae mriko. Lah yo kowe iki wedi aku. Aku malah yo wedi karo. Wah. Ndara. Piye, piye ta? Saman eling apa ora? Piye? Masa man jodoke kula saman seling apa ora? Oh iya bener. Saman seling kudune Mas niku sing duwe kula. Iya kaya karo sampeyan. Nyuwun. Ayo. Kandeng iki momok karo Mas iki wis padha senenge terus aku ndak yo kon meksa karo wong sing wis padha tresnane to. Boneka tenan wong iki. Ndara, piye? Saiki perkara masa aja dipikir. Kula takon sampeyan. Sampeyan sesugih perkarane apa? Ayo kebobole kae, kebobole sing semune daplas, sing daplas kae. Anak kemana sampeyan sesugih? Iso dituku sawah apa? Didandan omah pirang-pirang iso. Ayo mergo kebo boleh kae. Ning eling yen eling Ndara. Piye, Ndang? Kebo sampean saiki mati dipateni momok mati. Niko. Niko lho. Gelem pangsuh tiyang-tiyang. Wis niki. Yen nganti keboku iki mati tenan. Yen ngono aku iso uga mlarat. Mlarat. Pokoke pekara cah niku niku. Bener, Mok. Sing mateni keboku kowe. Jarak Ndara. Kakek ane. Apa kowe ora ngerti? Hanggonku bisa sugih. Ana ing desa Sanggang, suwarku suara krek sing dak kae. Ayo. Mergo keboku lek kuwi. Kula sing njaluk Bapak mripatmu. Mboten. Apa ora krungu gobokmu? Mboten. Menus. Nyambat kula kula bagi mana? Oh, nyambat kula mripat kula idak-idake. Ayo uga kudu iso. Wis entuk mulai sekon iki idak-idake. He, tibamu nek rono kuwi lho. Bentom jeng-jeng. Eh, ayo nipo ayo golek sampean iki. Golek vitamin. Nyece sampean iki. Pangapuntenipun Ndara. Mergo kula niku mboten sengaja mateni kebo sampean. Oh, kula Ndara. Kandeng keboku boleh wi mati. Matine mergo sangka tanganmu.
saiki aku njaluk ijol. Kula mboten duwe napa-napa, Ndara. Aku ora njaluk ijol kebo. Ora njaluk ijol duit. Nanging ijole gandeng keboku mati. Kuwi kudu tak mati. Sanggran iki greget-greget ora sampe ya gregeti desa Sanggran. Gua mawon. Dua. Pasopo-sopo. Pasopo-sopo. Kok gua arep ditoko ngendi? Kowe iki ora sah melu campur perkara iki. Aku ki ora melu campur. Mau arep takon. Yen to kowe kowe mawon rasah sing sing sabar. Yen to kowe butuh dhuwit. Wek pira kilo? Wong Sanggran sing kondang yo mergo aku. Kowe iki ada rasan apa ana isine? Lho, apa ora ngerti? Kowe tak belo Pak Jokowi? Iya. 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 Minggir. Seta aku ki wis minggir kok, pokoke minggir. Wong kowe ya wis nang tengah, aku nang kene. Sampeyan kok ajeng lapo? Tek moro teng omahe kula. Napa sampean niku ajeng njaluk utang? Musik basa ki mbok sing rata. Sampean kok ajeng lah apa? Lho niki piye? Ya iya, makanya jangan dipaeda. Oh iya. Wong suke ya, Dong. Ya. Omong sak omong ya cocok-cocok wae. Omong sak omong. Iya. Dagel yo kena. Apa niku ana dagelane iki? Wah, jagelan nak tinggu. Ngene ya Pak Tebas semua. Iya kok. Kok ana bocah mati, iki mau kena apa? Ayo. Hah, tak sah diurusi wong niku. Ha kena apa pola urusane? Ana wong mati, kak ana jalarane apa wong mau kelelep, apa mau tiba. Rak ya mesti ana jalarane. Yo jalarane utang pati to, Pak. Dadi momo utang pati. Lah momok maune utang patine sapa? Ayo karo aku. Mergo keboku kuwi dipateni momok. Kuwi jenenge ora utang karo kowe, kuwi jek urip ngono kok. Dadi momok utang pati karo kebo. Karo kebo. Lah sing nyaur nek kowe. Lah kebo bole niku kebone kula. Nek rak kebomu nek rak ora utang nyawamu. Lah nek kebo mati ki apa ya iso nyaur pati? Nek ape nyelentik ndase piye? Yo. Ya bener. Nek ngrumangsani sing utang kebo ya ben kebo sing nyaur. Nek pancen kowe mung sak ngrumati. Kuwi ora iso nyarutan. Karo iki sampeyan ngurus sila apa to? Sik aku gak omong. Iki urusane kene. Aku ora omong karo kowe. Sing omah iki. Meneng aku gak omong mbek kowe. Aku gak omong ambek iki lho bocah sing brewok. Sampeyan kok malah kaya mudin. Wong kaya kok wong ora mudin tenan. Teko-teko salah sebawa. Ngene ya. Nganti momok iki mau mati sing mateni kowe. Ah, jare iki sapa iki? Anak kula to Sumarse. Iki anakmu. Ah. Wah, masa. Ayu to. Masyaallah, jebule ya sama. Anake wong sugih kok. Lho jebule sampean niku ya sama anak to. Jenenge iki wong ngene wae. Ayo bener. Jebul aku ya ora sama anak. Sing manak ki ibune ning mati ale sangko aku ngono lho, Dang. Hanggih yen ngoten kula lumpuh. Sing manak ibune. Ning maune gabung karo kok sampean. Nggih. Hajane nggih mboten jarak kok kula. Gak, apa ana jarak lek kowe wong kowe mong sak karepe dhewe kok. Empere lho ki. Wong aku ya ora ora entuk ngumpuli bojomu. Lah, momok kuwi seneng karo Marse. Seneng kalih Marse anak kula. Iya, sih. Kowe seneng karo momok. Nggih. Lah, pakmu gak oleh. Ya bener. Nek bapakmu gak entuk kowe arep ngrumati momok mergo
kowe kuwi arep dipek pakmu dhewe ngono lho kowe. Edan wong edan erek. Iki nek ora edan ora ngono kuwi. Ayo aku iki mudane pripun Tondoro? Ayo aku ngono wong mati kok teko-teko wong edan ora sawas bowo melu campuri. Ayo wong sugih dianggep kaya kebo pun. Ora sak suwen dang disangoni ben mulai. Wis sik to. Sing anggep kebo apa? Ayo dianggep kaya kewan niku. Lah dek iso. Ayo kok anake kok ngempek dhewe. Lah nek engko tak pek oleh ora. Ayo mboten entuk. Lah sidane arep dipek sapa? Sampai klok ya. Lah iya dek omongmu gak ngepek. Niku salah. Jenenge sampean mboten ngepek. Niku nggih anak sampean. Yo wae sampean ora usah dipek wis wae sampean. Angge nggih. Gene kula wong anake kula. Anakmu ya. Dadi pamane tak pek yo gak oleh. Ape dipek pakane omonge yo selak. Ya. Nah iki lapor. Angke mergo selak niku to. Ya. Ya mak, momok kuwi mati. Dipateni Pak Debosumo. Ya. Ngene ya, Se. Momok iki mati yo ora, urip yo ora. Yo ya. Saya nemen to. Kok mati yo ora, urip orae pripun? Malah bengi iki mau aku petok wong loro. Loro pripun? Lah neng kene kok mau telon tekok yo. Tak tekone guyah guyu. Jebul yo wong genjeng. Iki ana nek ketemu nontone. Kene malah bomane ngomahku. Yo wong gendeng. Piro dadine wong gendeng mau? Loro. Kuwi pas mlebu judu kok. Nak siji rak ijen, ben ana loro. Lah wong sugih ki ijen ambe ana bature penak ndi? Ayo penak ijen to. Apa kowe iso mikul? Abot iso gawe omah. Ayo mboten saged. Lah ya wong berah to. Wong donya wae kok. Ora usah gumo. Entek wae ya pira wene. Ya to, duit sing kebek wadahmu kuwi to. Ngunung kontek ya ora kurang. Wong keselet geni rego 500 rupiah wae ngebarno bekakas kok. Donya ki ora usah gumo. Muga menungso ki mung sak derma napa. Ora ana kekuatan kejaba mung pareane sing gawe urip. Lah mongko momok iki rumangsamu rak mati to, Pak? Mati karo mati. Yo mati tenan. Angke mati kabeh to niki mati niki. Oh, iya. Ki nek ngene ya, Pak. Pak Dobasumo. Ki nek aku momok kuwi mati yo ora, tak arani urip yo ora. Mungguing wong jare wong pinter ngomong step utawa semaput. Ya. Lah wong semaput ki rak durung kena diarani mati to. Ning yo ora urip mergo gak iso obah tur ora iso omong. Ning rening momo iki ragane isih utuh. Roh kang uwal saka ragane si momo. Kang iki arep manggon ana ing papan alam antara yo ki alam tengah sing durung sowan ngerso dalem Allah Subhanahu wa taala. Nek pancen ana panuwunan Gusti Allah peparing, wong ku mau bisa waluya temeng jati, ya jati temeng waluya. Sebab apa? Nek ragane ku seutuh, kaluputane durung imbang. Nggoning prakoso marang wong liya mau, mbok menawa isih urip meneh, roh kang ana ing alam antara iso manggon ana ragane meneh. Kula kuwi melok ndonga. Mbok menawa Gusti Allah ngijabahi wong iki karep penjaluke. Njaluk cukup, njaluk waras, njaluk panjang umur. Rening iki koyok-koyok durung titik wancine kapundhut marang ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mbok menawa iso waluya temeng jati meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ma'amruhu idza arada san ayakul laukun fayakun. Allahu akbar. Ora iso urip. Duh. Loh. Dikundik dulu siapa rasa mati? Kondisi aku semati rasa mati siapa rasa mati? Gawat kak berapa di mana ini mbak tua ini lho kak Diki wiras apa ini menungsowi mbak kebenaran sampeyan iya iya dong nek cah wong niko to bener-bener sing uripno kebusaman lak mati
Nek iso uripno bener-bener pinter. Ah, bener ya, Dok. Nek uripno kebo kon ngono. Lah, sak niki sampean saged nguripke kalih momok. Sak niki kula ajeng jaluk tulung kalih sampean. Ya. Kandeng kebo kula niku dipateni momok yen sampean saged nguripke ateges sampean niku nggih wong sakti. Kebo wong pinter. Kebo sampean niku apa mati wong kebo urip ngono kok. Lho, mati kebone. Ora. Urip tekan kebone niki napa? Wah, malah gayemi gedang. Nek ngoten wong kuwi pinter tenan ya. Sedulur. Upama koni ketemu sampeyan biyen-biyene wong mati urip neh, kebo urip neh. Ngerti ya ngono mbahku biyen mati sampean tak golek kon uripno. Nek pancen kowe iso mujudno, lek mati pirang taun? Lho mon enten 30 taun. Jikuen waton jek utuh ora ana sing kalong. Insyaallah iso. 30 taun napa boten, Dur? Telung puluh tahun mesti utuh rambut. Ayo kalungnya ya wes gapo to ndang. Lah wong telung dino go grok ya sampean niku tahun. Kok pinter nguripe? Kok sampean niku mboten adek rumah sakit to? Lho rumah sakit arek ngadek. Niku lho ndamel rumah sakit kersane sing doloro niku saged. Niku jebule sing pun mati saged urip melek. Jebule sing gendeng mboten kula dhewe. Sampean melu gendeng. Ana rumah sakit tek ngadeg ngene iki piye? Oh iya Endang, terus pripun? Nek ora ngadeg carane paling arane. Carane pripun, Pak? Mboten arane napa? Heh. Ya ora usah didekno wong sakit ki lara kok. Oh, ngoten. Lah nek wong lara umume ndelok larane. Nggih, Pak. Kuse ta. Nek kowe kelaku pak iki entuk mbokmu ndek kapan. Oh, nggih, Mbah. Oh, aku pak celuk Mbah. Onakno kowe anake bapak ya. Kliru neh. Wong edan, wong edan. Hangke wong baleng. Ya. Edan yo baleng ya. Jebule donya enak kakean kok iso bingungno bathuk. Kaya ora patak arani stres wong sugih. Apa gak iso nambahno kok jek utus stres kaya ngono kuwi. Kulo stres jek enten bature. Sapa? Aku lho ta. Sampan sampan niku nggih do stres. Nah. Saniki kulo ajeng tekok kalih sampean. Soapan. Angge niki to. Ya te ajeng tekok. Lah mbok terus tekoke gini. Oh iya. Mane lho. Oh iya wis ning kene kok ya. Sampan kok bingung ta. Lah iya wong sugih kok gendeng iki. Lah iya mergo kuwi mau lho. Nek takok nggih takok aja ajeng tekok. Lah wong wis awon kula ajeng tekok. Rek wis nang andinge. Wis ndak andingan. Ya ngono aku ya gendeng dah. Iya. Walah. Nggih, jane sampean niku namine simpen to. Wis tembung takok tek jane to. Mbok ya tekok sak mestine. Namine sampean sinten, Pak? Kowe engko tak dudono. Kuwi iki ora ketok ya. Omahe sampean pundi? Adoh gak roh kowe upamane tak kudune mara nang nggonku. Yo ya. Ya iya. Ning rak jeneng nggih katut tok niku. Ya ya tak gawa ning ora ketok. Kowe ngandel tak dudohi. Nggih. Ya kowe nek takon jenengku. Yo Syekh Jangkung yo Saridin. Saridin. Ya. Bapak kamu mau Pak. Sih. Pak. Sih ngoseh. Sampane iki piye to? Niki ndas, ngoseh to ndas padu karo ndas sing kalah ndas kene. Pak. Wong atas iki. Pun dorempun. Lu sampean bisa ngerti nek jenenge Syekh Jangkung Saridin kok terus diprok. Lepok. Mau lah apa? Anggih kula luput e. Luput-luput pi. Apa sampean pun tau kenal sing jeneng Syekh Jangkung kok terus deprok lempoh.
Lah anu ndang nganti batuk didu karo kene niku. Sajang kuwi wong sing sekti yo kidaman mung tau krungu. Ayo hari-hari ini kuwi ning nembe ketemu niki. Ngono yo aja terus deprok ning teng omah Mas sampeyan dhewe kok. Lu wong sugih kok lempoh. Aku trauma aku. Aja ngomong apa? Mbon ndang ngomong. Wong nguyuh ya wis bar nguyuh. Ya. Pun. Ya. Biasane nek teng mriko mau 2000 ora nduwe susuk kon nguyuh neh. Ya. Nek dicepira mau. Wes ta. Pak kok mikir wong sugih kok bingung. Awak sugih nguyuh 2000 kok digrundelan. Indek jare bayar wong nganti 100.000 ya. Nguyuh 2000 grundelan. Monggo diuyono dhewe lho iki ya. Lah nek diuyono wong terus pira kuwi? Juteng aku rasane. Angge wong sugih ya nduwe gelo kok. Ampun isin-isini sampean kuwi. Wong parkir iki mbayar kok ya montor didek-dekno sapa sing ra gelo re. Ayo ngono to, Ndang. Nguyune. Lho rek kae nguyuh iki kire-kire kok. Gua metune angel Allah mau kok. Ha iya. Ya waya udan-udanan kok, Pak. Lah kaya sapa, Pak? Iki kondang. Lah pernah apa karo sampean? Buruhe kula. Calon mantu. Calon mantu niki ati ndoke. Lah niki Reneng Sumarsih niku calon bojone si kondang. Sampean pun nate apa nggih? Angkem. Lah niki timbang kusulaya ya enak wae Sumarsih wae dikadono karo kondang. Neng Sumarsih mboten purun e. Lha iya wis. Kula mboten tresna kok. Lah kowe milih momo. Semua pilih ke apaane, nade? Nade kape ujute ni kula seneng. Wih jane, uyo rapati dhuwur kok dipilih nak kulinane. Yang dengan tenengane mbok nang. Ya. Saiki api-api anaten dah. Pripun? Gandeng momok karo Sumarsih wis padha senenge. Terus? Saiki pisah meno anggonmu katresnan karo anakku Sumarsih. Yen toh kowe iki bakal tawahi kebo limo sawah patang bau. Ya mergo ijole Sumarsih kuwi ora iso dadi bojomu to. Ndang, Indoro. Piye? Sampeyan iki dadi wong tuwa kok mencela-mencele to. Esuk pasar sore warung. Ora iso dikuku lambe sampeyan. Lho, lah mergo Sumarsih iki ora tresno karo kuwi. Kula butuh kebo sampeyan. Kula butuh sawah sampeyan. Sing kula butuh ke Sumarsih. Diwehke kula mboten. Ayo ora tak wehno mergo Sumarsih iki wis tresno karo momok. Pun tenan wis rapi wis niku. Ayo ora tondha. Nek aku mang segar. Eling dene eling ora ketemu prawane tak enteni randane. Su. Wah, cilaka niki. Cilaka. Bakon terus kancam cilaka sih. Ma. Piye mau kandane si kondang? Ora mangan ketane, segane diopeni. Lah terus? Ora keneng prawane, randane ditani. Beneran. Lho kok beneran iku pripun sampean? Ora mangan ketane, jare uman segane wis gelem. Ora entuk prawane, ditani randane. Angger ora ado pegatan, ra gak dadi rondo to. Ha bener. Ojo ado pegatan. Lho nek ana wong kaya ngono kuwi, ora usah pegatan yo sing yo. Ora kandane. Ucapan ngono gumeng iki bener. Kondang ora sah do padu. Do SMPS wae ra yo apik. Ngene lho Pak Depo Sumoho. Nek duwe anak. Terus dimantokno, terus gak entuk padon. Lah pedo mbut gawe piye? Ra yo omongan sik to. Lho nek gak entuk omongi terus piye? Kowe betah lek gak omong. Nggih mboten betah. Oh gak entuk mantune wis sugih lali nek timbang ra entuk omong. Nggih. Kene ya sih. Sih. Reneng ucape si kondang jare arep ditenteni randane. Wis ra apa-apa. Sing baku kowe jejodohan karo momok ki sing sabar, sing do narima. Upamane wong lanang sesasi kaya 5000 alhamdulillah ora usah digunteli.
mangkat meneh kok mulih gak nggo duit aja nesu. Delok se apa cek digawa mandore, apa duit mau ilang. Ayo gak ngerti to? Lah, uga sing momo upamane teko kok Tegal arep ngombe gendine kok kotong. Iseni dhewe ora perlu nesu. Apa ngerti neng omah korek tanggane lagi ribut, apa anake lagi nangis. Dadi awake dhewe sabar. Nek sabare ana panarimane ngono. Pegatan ki angel kok. Wong penak ora pegatan kok. Wong pegatan ki pisah kok nek ora pegatan ora pisah. Wong ku padha karo kondang mau dikon rukun. Oh ngelingke. Lah timbang dintani randane rek gak rondo-rondo. Ha ndeke sing dudu terus, manda ya. Yen ngoten matur nuwun sanget Pak Gandeng momok niku kalih anak kula Semarsih niku pun padha senenge. Malah kaporo wekdal menika ajeng kula sukani pawitan lho niki. Pawitan ki apa? Pawitane apa? Angke modal niku to. Ya dikawino sik modale keri lah. Ora ki omongan nek modale diumokno sik engko ki iso teko tenan apa ora modal iki. Nek sadurunge niku lak kro ramek keriyen to. Oh, rame sik. Lah sing dikarepno Pak Topo Sumo. Ajeng kula paringi sawah 10 bau. Sing tunggal sing kaping kalih kebo sing mati kebo bule saged urip niku sing gaplang niku ajeng kula paringke momo kersane saged sugih kados bapake ngaten lho nggih sih ning yo sing rukun yo la niki ora usah diperintah kok wong gedhe seneng ra rukun dhewe ning ra wong dikono ribun nek ora seneng yo turune ora awor ora dikon yo goleki kok. Nah, kono iki perintah didor rukun lho ora tau. Rukun karemu ra karemu masa nak buta ndarang goleki aku. Jenengane wong tuwa niku ra kuwatos to, Pak. Kuwatire piye? Angge mengkere padha padudon. Didungokno tangga teparu niku ra mboten apik to. Ya, ya ndelok padone nak padone rembukan musyawarah, prayogane le nyambut gawe rancak rak ya ora apa-apa to. Nggih. Lah terus aku mana sing ndek omah kok? Angke kebo niku ajeng kula paringke momok. Lah nek iki kebo wis diwenehno momok. Jare Sumarse iki arep tok gathuke karo anakku sik. Momok. Ning tenan lho Pak yo. Angke saestu to. Aku yo meling sithik. Wong gandeng momok iki anake wong gak duwe sampean sugih. Lah engko nek lagi ora kebenaran ya momok mrene yo kathok-kathok rasan. Lho niki. Mboten mboten lho. Lah nek kathok rasan jaya apik. Mrene yo ora sing dikathoki rasan aja nganti ana tembung ngoten niku. Dene wis genah maune ora duwe ya ditampa ora duwe. Ngomong dungane wong tuwa wae slamet wilujeng kalis niring sambikala awal nganti. Angge leres-leres. Ya rene wis pasrahke kabeh. Mengko titi mangsa dina sing ditemtokke ngumpulke para pinter ya golek dina sing prayoga kanggo ijab. Ya wis bae aku tak nyuwun pamit Pak. Oh, ateng nggih monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Lik, kebo kae digawa ya. Ya. Kebone digawa le. Kae. Pamit Pak. Ya sing ati-ati. Yo. Yen ku momo kepengin pincen pondo aku. Yen lho. Bonjon pamit dipake. Oh iya. Kanek sampean kok gowo. Yo. Nang garap sing apik yo. Sing alus. Oh nggih. Yo. Sama kita lagi jumpa, kita harus ngomong. Kita harus ngomong. Kita harus ngomong.